kaya ngene mulyaning wong urip ana ing Madyapada ora kaya Prabu Sentanu. Yayi Gangga, kula nuwun wonten pangendika ingkang adhawuh. Bagya mulyaning rasa wong bebojoan mono ora kaya wis pinaringan talining katresnan merga ingkang denarani putra iku wohing katresnan ya wohing Jatukrama. Wujud sesambunganing Rama Ibu, wujud sesambungan mono ora mung nalika andon tresna, nanging kudu selawase Yayi. Rening menungsa mono titah ingkang asipat kewadakan lan kajiwan apa dene kasukman mula nggone dadi menungsa sakwutuhe mau ora mung nalika andon tresna ning lair nanging uga andon tresnaning batin ya kuwi kanthi sih sinihan. Merga ana tetembungan tanpa andon tresna lair lan batin antaraning Rama lan Ibu, putra ora bakal mekar tata kajiwane. Nuwun inggih. Banjur garwa iku rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Garwa mono rong pribadi ingkang wis ditunggalake dadi sak badan. Loro-lorone darbe ancasing urip ingkang wis ditunggalake. Mula kakunge kudu menehi kawigaten ingkang mirunggan marang sisihane. Inggih. Pun Kakang ngendika mengkono merga miyose putramu si Dewa Brata iki kaya-kaya ndadekake wiwara binuka jungguing rasaku sing wis ya wis, sing durung wae aja nganti sepening pamitung Yayi. Rene nyatane Hyang Agung wis paring kanugrahan lan kamurahan marang pun Kakang lan sira Yayi Gangga, mula tak jaluk kanthi banget ayo ditutukake nggone lelumban ana ing warih madu kekosok kang sari-sari jroning urip bebrayan iki Yayi. Sinuwun dinten mangke kula nyuwun pamit badhe dhateng tepining Benawi sinuwun.
Wasesaning Bathara wayah Bathara jagat kanggo kagitulen aku ulat nopun kakang coba to penggalin apa ketemu nalar ing ngatasé sira iku Prameswari Ratu dasare sira iku widodari kasuwargan nanging ya gene saben babaran nganti rambah kaping 7 anak munjur mbok cemplungake kali oh ganggo tak kalang-kalang rembugmu tinemune saiki arep mbok baleni meneh anakku sing ngangka 8 mijil kakuh glewo-glewo kaya ngono arep mbok cemplungake benawi oh ojo ya Di ora urung kumung-kumung bakal ndeder dosa cupeten teko semene bocah iki tak openane ganggo mboten napa menika sampun dados lagehan kula sinten kemawon mboten menang tuwa salah tingkah kula jabang menika ki badhe kula larung wonten ing benawi sinuwun Hyang Agung paringa pangapura aku iki duwe bojo abote rasaku kaya mengkene ketok duwe bojo widodari ning kok malah penak duwe bojo londo ganggo ojo ya wong ayu ya senajan to kuwi lelagean ning lagean mau sing becik-becik wae kowe duwe lelakon kowe duwe lekas kok nyilakani ya kewan wae padha tresna lan ngayomi menyang anak-anake lah kok dadi sing jalma menungso tur dasare sira Yayi itu garwaning ratu ya gene mentala mateni anake dhewe apa wis malik kebatmu kowe ganggo oh Yayi saka pangrasaku sing wis kebacut ya wis ning anakku lanang siji iki tak jaluk aja mbok cemplungake bengawan Dewa Brata iki tak emonge tak gula wentahe dimenrosake sejarah Ngastina coba nalaren ganggo pedahe apa aku dadi ratu sugih berbondo berbandu mukti wibawa Nyakrawati mbau dendha nanging to cures turun negara Ngastina apa bakal mung semene lakone Prabu Sentanu aja ya Di sinuwun nalika Baduka badhe mundhut garwa kula darbe punagi kula sagah ngladosi Paduka sinuwun nanging Paduka mboten kenging mambengi solah bawa kula menawi Paduka ngantos nerak pepacoh wau inggih ngriku dumawaing titi wanci kula kedah pisah kalian Paduka inggih ngriku kula kedah wangsul dhateng Kayuwangan sinuwun Wasesaning Bathara wayah Bathara jagat iya pun Kakang ora lali aku isih eling
Nalika semono panjenengan ingsun saguh minangkani bebanamu, ya kuwi aku ora bakal nyaruwe menyang paripolahmu. Ya kaya ngene iki lho gedhening rasa tresna menyang bojo iki kaya ngene iki. Tanggaku kae ya ana. Bojone diumbar sak nggon-nggon. Ya mergo saka tresnane menyang bojo sing nganti ngungkuli dhuwuring Gunung Mahameru. Aku ora bakal nyaruwe paripolahmu. Siadar tumindak kepiye wae aku ora bakal aruh-aruh. Lan kesaguanmu mau wis tak tindakake, buktine saben kowe babaran bayine mbok cemplungake bengawan dadi lan patine. Pun kakangmu meneng wae. Ora ketang batinku nangis guguk ning aku ora wani mambengi tingkahmu sebab aku sumangsa kalah janji kanggo. Ya kaya ngene iki lho. Aku mbok tinggali lunga ben bengi aku wis meneng wae. Ngalor ngidul aku mbok kon gawake tasmu aku ya mung meneng wae. Mbok kon ngluntungi setagenmu aku ya mung manut. Apa ana Ratu Ngastina Prabu Sentanu sing Nyakrawati mbau denda wenang nepak mbon-mbonane wong sak negara kok mung diparapi ganda tagen. Aku wis rumangsa kalah janji. Mongko lakon mengkono mau nganti rambah kaping 7 saben miyos putramu bayine mbok pateni. Saben babaran anakmu mbok kelekke kali nganti rambah kaping 7 ewadene pun kakang ngampet rasa susah nganti sesek dadaku. Aku mung meneng wae sak paripolahmu. Siadi mung tak uja wae, mung tak tokake. Ning yen lakon kaya mengkene iki kedlarung-dlarung, coba rasakno apa Prabu Sentanu isih kurang sabar kanggo. Paduka kula anggep mboten netepi janji. Kok ngono? Jalaran dinten menika kula badhe nglarung anak kula Dewabrata. Paduka mambengi lampah kula. Menika cetha menawi paduka sinuwun mboten tetep ing prasetya sinuwun. Kanggo wis kinodrat kersaning jagat, kesabaraning menungsa mono ana watese. Pancen tak akoni. Aku mung tansah meneng wae mengkono mau ora mergo tulus nggonku nglakoni kesabaran nanging mung mergo tak sabar-sabarke. Mula bareng dina iki aku nyumurupi anakku ingkang angka 8 bakal mbok pateni, sajan wae aku ora kuat. Aku ora kuat ndulu kahanan iki. Paripaksa entuk ora entuk cabang bayi iki bakal tak jaluk supaya lestari urip. Dewabrata iki mengkone bakal tak openi, tak gegolok, tak domo-domo ing besok bisa nglintir ke Prabon Negara Ngastina. Harta gula mentah, harta gedhekke. Supaya lakon Negara Ngastina lakone Prabu Sentanu aja nganti cuwes. Sinuwun piye? Kula mboten kawratan ngaturaken anak kula Dewabrata. Namung kemawon reh ning sampun dados santeping manah kula. Menawi paduka lincat ing janji nuwun sewu kula kedah pepisahan kalian paduka nyuwun pamit kula wangsul dhateng kayang. Ayo sun Dewang kara kingkin ler manguswa kang layon pengilang kang memanis Dewi kanggo nalika mangke wis ngulungaken ingkang putra Raden Dewabrata dhateng Sang Nata Prabu Sentanu.
mangka nyarengi nenggih wasu 8 ingkang wis tinulungan tumimbal lair mring Marcapada dening Sang Betari Gangga ana wujud cahya pepadhang ingkang cumlorot saking Dirgantara. Wasudara, Wasudaruna, Wasusoma, Wasuapah, Wasuhanila, Wasunala, Wasusaprah Yangga tuwin Wasuwuragil. Krana rumaos bingah dene wis luwar saking bebandan kadonyan. Gangintun bayu kekiyatan mring ponang jabang bayi inggih Sang Dewa Brata. Jumloroting kanang cahya manjing angganing sang jabang bayi. Satemah ing benjang dadya satriya pinandhita. Ganjing langit kelap-kelap katon lir kincang alis risang mawe gandrung oh anakku nggih anakku wong bagus najan tininggal dening ibumu parandene masih mencorong tak sesuwun marang ngarsaning dat kang muruhing dat. Muga-muga anakku lanang bisa dadi satriya ingkang gegirisi kula. Sridena ning pasewakan busana sutra maneka warna
sesanti niskala mirkumaraning pramudita sirna kang durgama sinapu ing kaheningan dinitah para wengkayun anggih gelenging carita ginubet langening budaya luhur mrih dadya tepa palupi Sang Hyang Marsudi teteping dharma ing reh kautaman hanenggih negari Hastina projeng ngageng dasare agung negari ayom sayetine ayem wis kasusra ing manca praja suka sambet memitran nanging tetep nindakaken adil miwah merdika liredatanate nyahak wewenanging sesami senajan para wikuwinasis sewa sugata miwah para nimpun manggung gumarenggeng anyap dohayu murih hayuning jagat raya nayaka bebawaning praja kuntap kautamane tansah budi kuncaraning bangsa kang mangkono rajeneng Mokatrana kaprabawan ingkang asta bawat makutaning kraton hanenggih Sang Nata Prabu Sentanu nyata lamun ratu pepakuning bumi ingkang tansah budi murih harja jeceking pernatan marmanggung jinunjung derajate tiase maweh arum saking budi Palamarta kinacek samining ratu linulutan wadya agung kinaringan padaning urip bijaksana berbudi mahambek dharma lujeng arisa juga kepareng miyos tinangkil mungguing siti luhur Balerungga pepakan der Sang Hyang Paranayaka pangembating praja ingkang mungguing ayun anggih Warangkanata ingkang awasta Sang Rekyana Patih Tanuraga Rekyana Patih Tanuraga wastani wegik waskita ngembat ulah ing ring paprentahan sawetawis lenggahira Sang Nata Prabu dadi mangkono panglucitaning griya lamun to kababaring lisan Rere sarta paweluting anu Tresing karsaning sun dening kanyut
Iwang Candra Purnama Siti minangka ati paning wangi rintang raras kumenyara Salatara pipa ningsih dipaningsih katrangan panjating kilat kadet hanarnateng limut riris handulur lan imur